sambyuran redawan api mangan salonjoran ala nawatian obyar-obyaran ke boyoke Mbak Dewi. Yandeng tangan reng pinggir yan, pinggir pesisir Rajakan. Bisi-bisi semayanan Bakri janji orep biarang sir-siran api gandakan gandeng asli bianyu wangian Rajakan nyanyuwangi rahina bengi sing tau sepi lanang wadon hanekani ngilyangake saing ati Longgoring pasir-pasiran sambyur-sambyuran redawan ambi mangan salonjoran lanang watian obyar-obyaran Yandeng tangan ning pinggir yan, pinggir pesisir Rajakan. Bisi-bisi semayanan Bakri janji orep biarang sir-siran api gandangan gandeng asli bianyu wangian sir-siran api gandangan gandeng asli bianyu wangian atur suwun ingkang sampun ngaturaken lintang asmara ugi tembang ing ajeng wau gubuk asmara kula kintunaken dhateng nuwun inggih menika kanca-kanca WMC iya ya diumbulne Mas Dalang gubuk asmara kagem WMC Bojonegoro ingkang wonten lokasi menika Bapak Waris Sugiono iya iya niki sami nusul mriki to wau lho nggih WMC oh alah langgeng nggih Lah, sedaya niku. masyaallah tebih saking riko terus niki enten kanca-kanca ten YouTube ningali Nggih. nunggu panjenengan kan duet kalih para sinden-sinden lho aku nek duet gur sinden siji mono kabeh no iki aku tak aturne ayo wani yo lah terus lagune apa lek bareng-bareng jenengan Aku siji boyokku wis anu. siji hujat terus wah nggih
Niki ya mau sing kanca-kanca WMC, Pak Lasiman juga hadir di lokasi. Ya, iki go mau Gubuk Asmara pamundhutane Sutresno Budaya kang mijil saka Macanan. Sok awake dhewe 2 hari di Macanan, tanggal 13 dan 14 di Macanan terus. Ya, 13 ning Sumber Kelampok. 14 uga ning Macanan karo Mbak Nandasari nek ora kleru. Ya, Ya, saiki mengko permintaan sing gerajakan Banyuwangi dienggo bom Mbak Lucy karo Mbak Denko. Wah, sing karaktere padha. Lho padha gedine jari Mas Nanang. Ya saiki aku nyuwun, sinden semua jumeneng Mbak Sinta, Mbak Lucy, Dwi dan Bat. Ya. Patricia. Bati Patricia lho, dudu Badar ngono. Yuk, sepati, Cak. Heeh. Selamat malam, Mbak Sinta. Nggih, sugeng dalu. Lah, ini juga namanya Mbak Lucy. Niki namanya nggih Mbak Lucy lho, Mbak niki. Nggih, kula nggih Lucy. Lucy cilik. Nggih, nggih. Lucy sinten namine cah? Lucy tempe nek Lucy. niku. Aja to Pak ngomong. Lah Brahman iki tempe. Lucy Sari. Lagi Lucy Sari sapa sing muni Lucy alan nang sapa? Ayo ngajeng. Aku mbiyen nom-nom aku ya cilik mentik ngono kuwi. Iya toh. Pas nyanyi dangdut tuh sakit cuwile kesentor angin ngleang. Sakit cuwile. Tapi zaman perawane Mbak Lucy napa nggih kados ngaten? Oh iya. Oh, lenjer kuning ngaten. Lencer kuning tinggi modot ngoten. Saiki mbok tua mengkeret. Selamat malam, Mbak. Siapa iki? Mbak Dwi iki, Mbak Dwi. Selamat malam. Nggih, malam Mas. Ya. Ya alus karakternya. Selamat malam, Mbak Bat. Nggih, selamat malam. Ya, ya pertanyaan menyapa sih yo. Yang pojok namanya siapa? Nama saya Sinta Widya Palupi. Adik Sinta, hobinya apa? Hobi saya menari. Sebelahnya nama lengkapnya siapa? Nama saya Lucy Sari Ningsih. Lucy Sariningsih. Hobinya apa? Hobinya berenang. Mak belenduk. Sebelah Mbak Lucy namanya siapa? Nama saya Dewi Kumala. Dewi Kumala. Hobinya apa Mbak Dewi Kumala? Hobi saya apa gitu? Momong. Momong Mas. Oh momong, Oke. momong. Yang sebelahnya yang terakhir Mbak Petri. Mbak Petrisya, nama lengkapnya siapa? Nama lengkapku lho Puanjang. Loh, ngaku nada. Mbak Petrisya nama lengkapnya siapa? Nama lengkap saya Dwi Patricia Cahaya Ningrum. Wis cerita kok. Mbak Petrisya, hobinya apa? Hobi saya nyerahno wayang. Tak sawer kok. Wes ngawur. Aku meneng loh. Ya sing kompak, aku suwi ndak krungu Taman Juruk. Nah, Taman Juruk, Taman Juruk, Taman Juruk. Ambak saiki dadi Solo Safari.
Aku suwi ndak krungu. Taman Juruk. Yo, coba. Taman Juruk bersama Dek Sinta, Dek Lucy, Dek Patricia bersama Dek Dwi. Yo, coba kayak apa? Hey! Matur nuwun, heeh. Sepisan meneh iki pamundhut saka Buwarsini saka Majaseta Etan dienggo penutup bom ana ing season limbukan. Mengko permintaan selanjutnya mengko dipinangkani ning part 2 season Goro-goro Patete Songo. Oh ngono. Gerajakan Banyuwangi Mbak Lucy Brahman kali Mbak Denko. Ya. Ya, Slindri. Ya. Iki ana penyuwun ibu-ibu nyuwun eling-eling nih eling-eling sing piye ya. Oh nyuram, nggih mengki gara-gara. Mergo kok nek dipinangkani saiki jeglek suasanane. Ya. Selamat malam Mbak Denko. Nggih, selamat malam. Lah iki wis iki 11:12 iki karo Mbak Lucy. Tapi sakniki langsing kok. Nggih, diet kok. Langsung. Diet. Warga masyarakat Nganjuk itu harus bangga sekali punya Mbak Deni Denko kalih panjenengan. Mbak Deni Denko niku sinden pun go internasional. Betul. Tahun inden toko luar negeri. Nggih. Koncone bule-bule. Luar biasa loh nggih. Niku tidak semua orang bisa berkesempatan ke sana ya kah? Nggih. Mboten nyinden kok Mbak niku. Lah nyapa? Nyolong pitik. Mosok ning luar negeri pitik. Ora dihujat wong miso. Iki ora tak ben perso kabeh piyai Nganjuk bahwasanya Nganjuk itu luar biasa, punya generasi penerus seniman yang saya acungi jempol sekali. Sakniki pun langsing. Hobine nge-gym kok, Mbak. Oh, nge-gym ta? Karo numpak kereta. Matur nuwun. Kaya sepet-sepete lho ya. Ya, coba kayak ngapa. Gerajakan Banyuwangi bersama Mbak Lucy Brahman dan Mbak Denko. Wah iki Dincipi suarane Mbak Denko sik. duet jos iki. Bawa apa langsung Mas? Langsung mawon. Ora Ya. bawa suarane Deni penak iki. Oh, langsung nggih. Langsung mawon. Matur nuwun, Nggih. matur nuwun. Yuk coba kayak ngapa? Yuk datek keco. Hey! Ayo, Den. Rahino bengi sing tau
sir-siran ambikan gedeng asri piang wangian Atur suwun. Waduh. Dan ibu ya. Nduk, piye ya? Mengko permintaan yang lainnya dipinangkani ana ing nggon Patsanga gara-gara. Iya, Mak, iya. Nutuk nelakon Banjaran Rama Bargawa ngono ya, Mak. Sawis saji ingkang sinuwun nutuk nelakon. Ayo Mak tak derekke surak semprang bareng tumandang. Rudha muntap lireke netap duka yayah sini pijojo bang mawinga winga wengis kumejot padoning hati durung percaya rasaning atiku yen aku durung nyumurupi pakartine Renuka ibuku yen mung jare Rama Begawan Risanggeni durung bisa mantepke rasane Jamodagni jajal Jamodagni tak pengin weruh secara pribadi.
Duh Nimas mustikaning wang hangu